senggak ayo, Mbak. Mosok iki sakmene iki ra nek sing senggak. Ora ono sing senggak blas. Masya Allah ditekane komedion rene ra gelem senggak. Ora tanggung jawab wis diopeni diaturi daran koyo ngono kok ya. Kudune piye to, Mas? Oh, Oh ngono to. Jare Abah Nono jare. Apa nah? Jiro Yo. Gak main nak Gak belas. belas. Ngono rak muwegel akeh ngono. Wis meneng enek no. Sing gedhe